Bismillah, Rebu pagi panen kenongo. Iki lur, kenongoku tak imun nganggo pupuk paten teko PT Renner. Hasilnya tiap Rebu panene ngene iki lur. Oke, sing manen. Hasilnya ngene iki lur. Kembangnya produksine terus dadi tiap Rebu dipaneni kanggo Rebu ngarep sak terusé terus. Iki wis siap dipanen, kok sing Rebu ngarep iki pas digawe mapak ruwahe. Sing ngene iki. Dadi kembangnya gak putus. Sing meragukan duwe produk lain monggo gak masalah. Sing penting wong tani kuwi nandur kudu metu asile. Nek ditandur tok gak metu asile